Wong urip ki ora kudu ngawula bondo donya. Wong urip ora kudu ngawula derajat pangkat. Sok neng kono ki ora ditakokke derajatmu apa, pangkatmu apa, bandamu pira, sing ditakokke kelakuan sing apik. Jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Oh, pancen setan tenan kok. Berarti kowe bapakne setan. Hus. Ayo wis. Saiki ngene Mas. Sing jeneng ukume adile wong nyilih kuwi disilihi. Upama ora disilihi ya wis ora usah dadak meksa. Ukume wong takon diwangsuli. Wis ngono kuwi. Urip ning alam donya ki mung rong perkara. Takon diwangsuli, nyilih disilihi, padhang peteng, mlebu metu, mati urip. Ngono. Dadi nek sampean ngongasake ning sampean sugih, aku wong sugih. Aku wong duwe. Ngelingono Mas, di atas langit masa ada langit. Sak sugih-sugih wong isih ana sing luwih sugih, ming sampean urung ditempokke karo wong sing luwih sugih karo sampean. Sak digdaya-digdayane wong isih ana sing luwih digdaya, ming sampean urung ditempokke karo wong